Kalih Kalih nggih. nganune beras kencur. Habis. Beras kencur habis. Nggih asem. Ini 2. Nggih. Bu ora tau metu saiki kok. Kadang aku ki lali, Bu Lek. Kadang kan keringane saka kono. Gek ngetane metu lor. Pune rasmik sunggal. Nggih, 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 nggih. Tak protes yang gegrai. Jadi goreng hancur kok, Bre. Wegah aku minyak jadi kaya angus kok. Nggih paring ndok napa glepung. Giling. Kadang aku biasanya ora ngono lho, Bre. Grai iki ya apik lho. Lah kok ndek iki digudheg. Tapi mboten dikraos. Nek kula goreng tetep tak kei ndok, kopi kei ndok. Oh, ngoten. Ah nggih no, kalih napa glepung niku. Nggih. Glepung beras. Lamat-lamat ngoten ya, Bu Lek. Nggih. Nggih. Biasanya ya ora ngono lho, Bu Lek. Makane nang ngger aku ketemu aku ngendeki nang tuku ya 20.000, kadang 10.000. Ndek ini ku. Pakai suruh. Mboten ngangge anggur. Anggur sendiri ya? Nggih. Ya. Ngene rasem. Merah kan darah kroso. Mungkin jenengan campur dhewe ya, Bu Lek. Nggih. Den pangapunten.